awake jan ora sik. Entuk bantuan watu 4 truk ya mung disokke 2 truk nggo kawula. Ngono lho. Dadi potongi arepe piye? Kan iki dienggo apa jenenge iki? Kebahagiaaning para kawula. Nek kebahagiaan kok dikecak-kecok, kecak-kecok, lek arep bahagia sok kapan kawulane? Iki kudu tak urus, Pak. Wong-wong sing kaya ngono kudu disingkirake. Sabar didandani. Dandani ra iso dope ilang. Kok pajake ban wae. Dope ilang. Mula kudu dibenerke. Arep apik ki nayakane ya kudu apik, perangkate ya kudu apik. Perangkate ora apik percuma. Sopo kuwi? Mbah ora kenal. Apa kowe ora ngerti rawani nyebutke jenenge? Aku ora arep ndumuk sapa-sapa, ning perlu tok cek. Iya. Cek dilang top tung. Bagong, kowe iki nek omong mbok sing apik. Aku setuju karo Bapak. Aku mbantu sepenuh hati, Pak. Aku tok kon ngopo aku manut. Ya. Iki kaman wedang eling ngetokke. Engko sithik, engko sithik. Apa wis mateng tilik ana sik. Orang wong abdi-abdimu iki do ngeyel e. Waduh. Isih suwe mer. Ha sebabe banyune lagi digolekke. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Blegegek kugek sak dulita. Mel. Persasat kadidine kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Ing ngatasipun namung sak sudung kula kemawon krawuhan ndara-ndara kula, Ndara Pandhawa. Malah sinuwun Ndarawati, sinuwun Mandura ugi kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Niki enten apa to, Gus? Lakon janur gunung kadingaren ingkang mestinipun panjenengan menika sesembahan kula upami kepengin pinanggih kalih Semar niku cukup utusan Nayaka. Kula mesti sowan wonten negara Ngamarta Ndarawati menapa dene Mandura. Lah kok malah pepunden-pepunden kula ketayalan rawuh enten ing pendapi Karang Kadempel. Ndara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Den. Ya Kyai Semar. Pus ndak tampa karya bombong penggaliku. Ora liwat pudya pangastawaku tampan ana Kyai. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Sinuwun Ndarawati kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Nggih matur nuwun. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Iya, Kakang Semar kaya wis ora kepenak prataning nata Ndarawati ana ing pendopo. Padusunan Karang Kadempel kene, Kakang. Sinuwun Mandura, bekti kula ngatur nggih, Den. Ya Semar tak tampa. Ora liwat pangestu tampan ana Semar. Nggih, kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Ndara Janaka bekti kula ngatur nggih, Den. Iya Kakang Semar tak tampa. Ora liwat pangestu tampan ana Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Ndara Werkudara bekti kula kunjuk. Wah. Dipol ndak tampa. Ora liwat salam taklimku katur ngersaning Semar kakangku. Nggih kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Lah Nala Gareng Petruk Bagong. Karang Kadempel kerawuhan pepunden-pepunden. Aja ninggal marang tata krama. Aja ninggal marang munggah-ungguh. Kowe ngaturna bekti kelawan pepundenmu ingkang katemben rawuh iki. Panakawan anakku. Sinuwun Darma Kusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Nala Gareng ndak tampa pangestu tampan ana. Sinuwun Ndarawati bekti kula katur. Iya, Nala Gareng ndak tampa.
pangestu manono Nalagaring. Sinuwun mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Nalagaring dak tampa. Pangestu tamanono. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Nalagaring dak tampa pangestu tamanono. Ndara Janaka bekti kula katur. Nalagaring dak tampa pangestu tamanono. Dipun sami dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Rasa kesusu to reng. Ayo mbageke ratu-ratu iki gugup Petruk aku. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Iya Nalagaring wis ora kurang kepenak. Iya, Nalagaring kaya ora kurang prayoga. Sinuwun Darma Kusuma bekti kula kunjung nggih Ndara. Iya Petruk ndak tampa pangestu tampanana. Sinuwun Durawati bekti kula katur. Iya Petruk ndak tampa pangestu tampanana. Lho nggih. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih Den. Yo Petruk ndak tampa pangestu tampanana Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih Den. Wah Petruk ndak tampa pangestu tampanana. Nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Ndara Janaka bekti kula kunjung. Iya. Petruk kantong bolong ndak tampa pangestu tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Sami dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Ndara. Iya Petruk kaya wis ora kurang kepenak. Yo Panakawan kaya ora kurang prayoga laku ning Karang Kadempel. Sinuwun Darma Kusuma. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong. Ndak tampa Panakawan Bagong pangestu tampanana. Nun nggih sangat anggen kawula mindadosaken jimat paripik. Sinuwun Karasena. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong pangestu tampanana. Lho nggih sangat anggen kawula mindadosaken jimat paripik. Sinuwun Baladewa bekti kula kunjung. Ya Bagong tak tampa pangestu tampanana. Lho nggih sangat anggen kawula mindadosaken jimat. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestu tampanana. Ndara Janaka bekti kula. Iya Bagong ndak tampa pangestu tampanana. Bektiku katur ya Reng. Oh iya Di tak tampa. Pangestuku tampanana. Truk bektiku katur. Iya Dik. Bagong pangestuku tampanana. Bapak Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, lha kok beda karo adat sabene kowe ngaturke bekti karo bapak. Gawe gedene kakiku Bagong pangestuku tampanana. Mugi-mugi saged andadosaken jimat paripe Bapak Semar. Iya. Dipun prayagaken anggenipun lenggah, Pak. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Kowe ya semono uga prayogakno anggonmu lungguh. Nun nggih, ngestakaken dawuh. Niki wedange metu jam pinten, Pak? Mergi niki sing rawuh priyagung nek mboten dipun paringi unjukan nggih. Dirasani dikira Semar niku wong sekeng, wong ora duwe. Ming nyuga wedange kok ora kuat. Ya wis mengko tak nehi sasmita nek kowe arep ngladeni bendara-bendaramu. Nun nggih, ngestakaken dawuh Bapak. Sinuwun. Enten apa rawuh wonten ing Karang Kadempel? Sajakipun nawung wigatos upami Semar menika kadak wilepat. Lepat kula mapan wonten ing pundi? Menawi mangke pinanggih kalepatan kula badhe kapatrapana pidana kula mboten badhe selak. Ning nek Semar niku mangke badhe nampi ganjaran terus lelabuhan apa sing pun kula tindakke Ndara. Kula ingkang ngabdi pun Semar nyadong dawuh Den. Kakang Semar, kula wonten dawuh ingkang sepisan praptaning para Pandhawa tetinju kelawan kananing Kakang Ngayantaka. Jernyatane Kakang Semar kuwi mujudake satunggiling pamomonging para Pandhawa. Darma Kusuma lan sakadang kadyan rumangsa lamun ora dimong dening Kyai Semar lan ora entuk pengayomaning Kyai Ngayantaka, tangeh para Pandhawa bisa mukti ngawibawa kaya ingkang lumaku saiki. Mula besok kapan para Pandhawa bisa ngaturake piwales kelawan kabecikaning Kyai Semar, kejaba mung tansah nggatekake marang kananing Kyai Semar sak kulawarga lan sak para kawula padukuhan Karang Kadempel ingkang sayekti gedhe darmane tumraping para Pandhawa. Kakang Semar
Kakang Nayantaka. Praptaning Natandrawati ana ing Karang Kadempel. Aja gelo rasamu, aja lara atimu. Sayekti nalika semana keprapting negara Ngamarta, para Pandhawa wis tata-tata bakal budal lumarep ning Karang Kadempel. Mula tumuli Natandrawati ndherekake lawan jengkaring Kyai Prabu Darmakusuma sowan ana ing Karang Kadempel. Kejaba saka kuwi, Kakang, ngemuti lamun Natandrawati ora ketang sithik tau tate nampa pangudanging Kyai Nayantaka. Aku tau mbok mong ora ketang ngamung sedhela nanging tumrap Kresna kuwi mujudake sawijining dharma. Dharmane Kyai Semar minangka pamong ing ngomong lawan Natandrawati. Mula ora aneh lamun tumuli panjenengan ingsun nderekake lawan jengaring Kyai Prabu Darmakusuma sowan nang Karang Kadempel. Kakang Semar, semono uga praptaning Baladewa iki nderekake marang Kyai Prabu Darmakusuma ingkang sayekti sowan nang Karang Kadempel. Mula jroning pendhapa padukan iki mengko bakal ngrembug perkara apa? Baladewa kepengin mirengake marang sabdane Kyai Prabu Darmakusuma. Yen mengko apa ngrembug ana ing jroning padukan Karang Kadempel iki lereke marang kabecikan, Baladewa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Ning mesti bakal melu cawe-cawe sarta melu andombani marang lekasing Kyai Prabu Darmakusuma, Kyai Nayantaka. Matur nuwun, Den, matur nuwun. Kula niku gumun. Wonten swasana ingkang kaya ngeten, jagat niki wis kentekan wong apik. Donya niki wis kentekan wong becik. Saapik-apike wong mesti kesasapan watak ala. Niku wis dumadi enten Janaloka. Mula kula ngaturke panuwun ngersaning Gusti dene speranganing tiyang ingkang gesang wonten ing jagat menika ingkang sedaya kula kinten sampun kesasapan watak angkara budi candala. Lah kok isih ana satriya sing penggalihe kaya pepunden kula Pandhawa. Kok isih eneng satriya ingkang penggalihe kaya ndara-ndara kula Pandhawa. Satriya ingkang ateteken ati suci, pepayung budi rahayu. Monggo racak-racake wong kaya panjenengan menika angel ditemoni lho, Gus. Angel. Wong sing ora eling karo nalika wiwitane niku angel ditemoni. Adan saben sing pun lumaku teng donya niku ora krasa awal mula bukane kepiye, ning bareng wis kepenak lali karo awal mula bukane, lali karo wong-wong sing padha nyengkuyung marang kepenake wong wau. Ning sampeyan boten. Sampeyan pun dadi Nalindra, pun kekucah Brana Picis, sampeyan pun dadi ratu wis kedunungan derajat pangkat. Ning isih eling karo pamomong kaya Semar, isih eling kalih anak-anak kula, isih eling kalih kawula sak padukuhan Karang Kadempel sing tansah nyengkuyung dhateng panjenengan. Monggo racak-racake aja kok nileki kalih kawula. Nayaka praja tiang-tiang sing kedunungan derajat pangkat sing kedunungan bondo donya niku aja kok tilik karo para kawula, nileki karo kawula piye ta uripmu, piye ta kahananmu. Selagine peparing wae sing kudune diparingke kabeh mesti diketok-ketok. Ora diparingke karo kawula. Sing kudune diparingke wutuh diketok separo, sing separo wenehke kawula, sing separo nggo blendhukke wetenge dhewe. Niku kaya ngoten niku racak-racake sakniki sing dumadi. Ning nek Pandhawa kula kok mboten. Ha niki lho sing marayati kula kelara-lara. Kula niki meng kawula. Lah kok dadi pepundhen-pundhen Pulo Pandhawa tasih emut dhateng Semar. Matur sembah nuwun Ndara. Matur sembah sewu panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mugi-mugi kabecikaning Pandhawa tumular dhateng sakiwa tengenipun wekasan ewoning wong sing watake angkara kethukulan menungsa siji sing watake becik wekasan bakal tumular dadi loro dadi 10 dadi 100 dadi 1000 ingkang wekasanipun tiyang sak jagat menika pambeganipun becik sedaya. Rak ngaten to Den. Iya, Kakang Semar bener. Apa ingkang dadi ngendi kamu?
Muga-muga pangendikane Kakang Nayantaka bisa numusi Kakang Nayantaka. Ah, nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Salajengipun kula nyuwun dawuh. Sasampunipun ndara kula Pandhawa menika kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel, Semar sak kulawarga sehat walafiat. Mboten manggalan setunggal menapa tansah pinayungan dhateng panguwasaning Dat Kang Murmegat binerkahan juwana gesang ingkang sekeca. Terus napa wigatosipun ingkang sejatosipun Ndara? Kakang Semar supaya rada gamblang nggonku bakal matur marang panjenenganing Kakang Nayantaka apa mbok keparengake yen to aku rada maju nggonku sowan Kakang. Ah, niku langkung prayoga, Ndara. Monggo Purbawasesa wonten asta panjenengan Ndara kula Puntadewa. Kakang Nayantaka tembang rawat-rawat mobil tombok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna nganti tekan talinganing sun apa pancen kepara nyata Kakang Semar bakal duwe gawe ambangun desa Karang Kadempel. Kakang Maradyagi wangsulana pitakoning Nalendra Ngamarta iki Kakang Semar. Mangke riye niku sing kandha sapa niku? Sing ngabarke nek kula ajeng bangun desa sinten? Akeh para kawula ingkang wis padha rerasanan satemah nganti tekan talinganing Nayaka tumuli ana peranganing Punggawa Ngamarta ingkang munjuk atur kelawan panjenenganing sun. Kakang Semar aja mbok tutup-tutupi. Aja nganti Kakang Semar duwe gawe para Pandhawa ora mbantu marang Kakang Semar dosa apa ingkang disandang dening para Pandhawa. Mula pitakoning Nalendra Ngamarta iki sayekti mung kepengin mireng wangsulaning Kyai Nayantaka apa pancen bener kaya mengkono. Yen to pancen kateman kaya mengkono ingkang bakal kelakon Kyai Semar Pandhawa ora bakal wegah, Pandhawa ora bakal owel, mesti sak biyantu marang Kakang Nayantaka. Nanging aku nyuwun apa to ingkang bakal Kakang dadekake ana ing Karang Kadempel, tegese wangunan apa ingkang jinangka dening Kyai Semar Badranaya? Apa wangunan wujud gedhong ingkang magrong-magrong? Apa wangunaning bali desa? Apa wangunaning bali wismaning para kawula? Mula Kakang Semar kudu njlentrehake kelawan Puntadewa Kakang Semar. Sampeyan niku siji piyaine alus, angka loro jujur mboten nate tumindak ingkang mboten sakmestinipun, katiganipun mboten aneh. Wong jujur, wong ikhlas, wong sabar, wong ora nate tumindak dosa menika mesti diparingi keluwihan karo sing gawe jagat. Buktine Semar durung wara-wara teng pundi-pundi nek kula ajeng bangun desa. Lah kok sinuwun Ngamarta pun prisa niki nek mboten pepethinganing titah pitataning jalma unusaning menungsa menika mboten badhe kelampahan. Yen to pancen mengkono bener apa ingkang dadi ngendikaku Kyai Semar bakal mbangun desa. Nggih, leres. Sabanjure apa ingkang bakal sira bangun Kyai Semar? Gegayuhan kula mbangun desa menika mboten mbangun papan-papan sing indah, papan-papan sing elok, papan-papan sing becik menika mboten. Nanging bangun dhateng jiwa kamanungsaning kawula sak Karang Kadempel, sak desa Karang Kadempel. Supados tetep manunggal, rukun guyub, tetunggalan nyawiji, mboten dipun pisahaken menapa-menapa. Kula niku leng ngrukunke kalih kawula menika nganti sikil tak nggo sirah-sirah tak nggo sikil supaya padha iso ngerti marang kahanane. Lah sakniki pun dadi kaya ngeten niki, apike nggih kula becikke melih. Tegese kerukunan iki ya arep tak gawe sing saya apik, sing saya becik. Cobi to Mang Penggalih. Semar niku dudu sapa-sapa. Semar niku dudu sinten-sinten mung kawula. Kula niku mung batur. Nadan akeh sing ngendikake rek Semar niku Sanghyang Ismaya. Monggo le ajeng ngondo kali kula, le ajeng ngrasani kali kula nek kula niku Sanghyang Ismaya. Ning tumrap kula Semar niku ora rumangsa titising dewa. Kula nggih ming menungsa lumrah mawon.
Lah kok dadi akeh piranganing kawula sing sami mlempak wonten ing Karang Kadempel kepengin urip teng Karang Kadempel. Malah tiang-tiang manca negari, tiang-tiang liyan kebrayan, liyan desa, liyan negari sami mlumpuk wonten ing mriki kepengin cedhak kalih kula, kepengin urip teng Karang Kadempel. Mula ora aneh nek Karang Kadempel niku dadi papan sing maneka warna. Tata basa maneka warna. Werna kulit maneka warna kapercayan. Ning alhamdulillah nadyan beda kapercayan, nadyan beda werna kulit sedaya tetep iso manunggal teng Karang Kadempel. Den niat kula mbangun desa menika supaya kahanan Karang Kadempel menika supaya luwih becik. Napa-napa niku nek luwih apik mesti dadi kemerening desa tangga teparo. Napa-napa niku apike diwiwiti saka sing cilik, ora ujug-ujug gedhe. Nek ujug-ujug gedhe mengke nek kimpes mbebayani. Iya, Kyai Semar. Napa-napa ku nek kepengin dhuwur nggih kudu liwat undak-undakan. Utawa mbaka siji wekasan tekan dhuwur. Ning nek tekan dhuwur mak clingkrik niku biasane le tiba gampang. Iya. Napa sing arep kepengin gedhe niku saka sing cilik dhisik merga iso ngrakasake rekasane nalika cilik. Mengko nek wis gedhe dadi srana pengati-ati nggone urip ana ing alam padang. Kaya desa Karang Kadempel niki. Sing kula gawe rukun Karang Kadempel kula gawe apik supaya tangga desa liyane padha meri. Nek pun meri wekasan kerukunan niku bakal malimbar tekan liyan desa. Desa siji nganti dadi rong desa dadi telung desa dadi sak kecamatan. Sak kecamatan dadi rong kecamatan, dadi 5 kecamatan terus dadi sak kabupaten. Sak kabupaten dadi provinsi. Provinsi terus dadi sak negara. Napa mboten nendak negara Ngamarta diwengku dening para Pandhawa kawulane pinten-pinten suku bangsa ning nyatane iso ayem tentrem tetunggalan manunggal. Ngeyop dateng para Pandhawa sami rukun, mboten wonten ingkang sikut-sikutan, mboten wonten ingkang plirik-plirikan. Beda agama sami rerangkulan, padha-padha ngurmati tata carane pangibadah. Beda basa itu tunggalake nganggo basa ingkang wis diagem dening negari Ngamarta. Beda budaya ning padha ngugemi lan padha ngajeni marang kabudayane siji lan sijine. Napa mboten elok? Niku sing kula jangka. Kakang Semar wonten dawuh ora nyono babar pisan jebul semono penggalihing Kakang Nayantaka. Tobat. Kakang Semar nganti cumengklung kan nggonku midhangetake sabdaning Kyai Nayantaka ingkang duwe gegayuhan ingkang kaya mengkono. Malah ora usah dadak tedeng aling-aling kanggo kuncalane negara Ngamarta. Kresna saguh sak biyantu dak marang Kakang Nayantaka. Weh lah dalah Kakang Semar. Nadyan Baladewa semono uga aku saguh sak biyantu marang negara Ngamarta. Ning aku njaluk sesuk upama kanan ingkang mbok jangka kuwi wis kasembadan, aku njaluk tulung mandura gawenan kaya negara Ngamarta. Ingkang wis mbok ngendikake mau Kakang. Nggih, alon-alon sedaya badhe saged kasembadan. Aku njangkung kersaning Kakang Nayantaka. Yen perlu kowe butuh ragat pira wae, saka mandura bakal nyediani. Kakang Semar, nadyan aku uga njangkung marang kersaning Kakang Nayantaka. Nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung medun jurang ora bakal silak. Wah Semar, nadyan aku mbok dawuhi jegur segara dadi sarana kalaksanan apa sing mbok idam-idamake. Aku saguh. Matur suwun. Tentrem ati kula. Wah kaya bapak iki nek muni digayuhan kaya ndara-ndara kaya krasa ya terus. Tur kabeh mendukung ayo kuwi lho apike. Ha ta terus? Ha iya. Wis lereran kok terus wis. Jak omong ora nyaut-nyaut ora. Nyambut gawe sing apik ora lereran ora. Ha iya.
Gumun aku Pak. Aku ya gumun kok rek. Ah kowe iki meng anu jenenge ngegongi ora aku ya gumun. Pendak-pendak bapak duwe gegayuhan kok mesti ndara-ndara kuwi gruduk rawuh kabeh. Kakang Semar aku saguh mendanai apa sing dadi karepe Kakang Nayantaka. Wah Ndara Janaka ya Kakang Semar aku tok dawuh apa wae nderek. Ndara Werkudara ya Kakang Semar aku tok kon jegur segara aku ya manut. Kok Ndara Werkudara ki ora tau adus ya. Ora tau adus aram jegur segara iki maksude golek syarat srana ka bapak supaya iso kelakon penjangane sing mesti digayuhane bapak sing dikendikake mau iso kasembadan. Bapak nek muni ngono kuwi oh itu dadi geni. Apa iya? Heeh. Wah, rasa nggawa rek. Tegese itu dadi geni iki apa sing dingendikake dadi kasunyatan. Mula deloken nadyan ki nalindra. Oh, piye? Apa ora glelek? Pak, sing perlu tok jejeke kahanane nggon aku, Pak. Nggonamu ngopo? Wis tejan ora sik. Entuk bantuan watu 4 truk ya mung disokke 2 truk nggo kawula. Ngono lho. Dadi potongi arepe piye? Kan iki dienggo apa jenenge? Kebahagiaaning para kawula. Nek kebahagiaan kok dikecak-kecok lek arep bahagia sok kapan kawulane? Iku kudu tak urus, Pak. Wong-wong sing kaya ngono kudu disingkirake. Sabar didandani. Dandani ra iso dope ilang. Padake ban wae. Dope ilang. Mula kudu dibenerke. Arep apik ki nayakane ya kudu apik, perangkate ya kudu apik. Perangkate ora apik percuma. Sopo kuwi? Mbah ora kenal. Apa kowe ora ngerti rawani nyebutke jenenge? Aku ora arep ndumuk sapa-sapa, ning perlu tok cek. Iya. Cek dilang topong. Bagong, kowe iki nek omong mbok sing apik. Aku setuju karo Bapak. Aku mbantu sepenuh hati, Pak. Aku tok kon ngopo aku manut. Ya. Iki kaman wedang eling ngetokke. Engko sithik. Apa wis mateng tilik ana sik. Orang wong abdi-abdimu iki do ngeyel e. Waduh. Isih suwe mer. Ha sebabe banyune lagi digolekke. Apa asat e? Sumur asat iki banyu lagi digolekke. Sabar nggih Ndara. Bagong ora dadi ngopo? Bagong ora dadi ngopo wis to? Ora usah repot-repot. Bagong ora usah dadi ngopo? Ora usah repot-repot Bagong. Aku wis sangu bioglas. Wah, gaya. Minuman kesehatan. Ndara-ndara iki ora mung cukup wedang putih tok ning bioglas. Ora apa-apa. Ngoten, pun dilanjutke. Terus kula sakniki nggih ngajeng nyuwun priksa dhateng panjenengan. Kula mboten njaluk napa-napa. Kula mboten kepengin sampeyan niku ngetokke Prabeya. Merga gegayuhan kula menika mboten wonten sambung rapete karo Prabeya. Ming nyaketi penggaling para kawula, nyaketi atining para kawula supaya iso gumregah sengkut gumregut mbangun Karang Kadempel. Iya, Kyai Semar. Ning kene Gundara. Ujaring para sepuh nyebataken, ujaring para kaki-kaki sami ngendikaaken. Wong ki nek duwe gegayuhan, wong ki nek duwe pepinginan, adat sabene pepinginane arep ketekan, gegayuhane arep kasembadan. Niku adat sabene biasane godane sok nyepaki, godane sok nekani. Mula bab godha menika mangke wujude napa ndara-ndara kula suwun ampun ngantos wisuh lumah ngentasi perkara ning mang bantu Semar Badranaya awit kula niku wong sing ora kuat tumandang karya ijen anak-anakku ya ming kawula anak-anak kula niku ya ming batur nek godane ngumpuli kekuataning Semar kula pasrahke kali ndara-ndara kula Pandhawa Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Kresna Ndara Baladewa ya Semar aja kuwatir Pandhawa tansah anjangkung marang kersaning Kyai Nayantaka Kakang Badranaya padaning padukaning Karang Kadempel nalika semanten sami midhangetaken pandhinipun Lurah Semar Badranaya ingkang pungkasan ndadosaken legek madyaning pendhapi ing Karang Kadempel
Radanata ing ngamarta Prabu Darma Kusuma nglenggahi Kanjeng Nangka wardu kanyut pujane meganten wardu jare mangecok nang durung abang durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba pihak ngarsa tangeping mriku seban punamu apa to kang dadi darunane. Ora ana macan prokrake gajah medha saka wandilan. Kejawi wonten satunggiling nalindra gagah pideksa ingkang wantun miyak setinggil madaning pendhapi ing padukuhan. Minggah madaning pendhapi galea nganti kaya barung nganti nanggap mangrombang para kawula iki kanca pihak-pihak ana daya minggih jaluk dalan. Ora dolanan kelut iki kok malah ana nalindra sandhangane ting srimbang ora karo-karuan sajake Ratu Sugih iki sapa Bagong iki kancamu apa kok kaya Jumina ta iki sing sok nang omahmu ae apa heeh udu kae sandhangane ting srimbang ning suwek-suwek. Iki udu. Oh ya ora tepung aku, Pak. Nuwun sewu sinuwun. Sampunipun kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kula nyadong dawuh wonten napa kok rawuh enten sudung kula namung gubuk kalit kados mekaten menika. Oh jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Nggara. Kosek sadurunge kowe takon karo aku lan tak wangsuli apa kang dadi pitakonmu. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang aran Semar? Mboten wonten kalih kula menika Semar Badranaya Duda Manangunung Bojogati Jurudyah Punta Prasanta kathah ingkang nyebat kula menika ya Ismaya. Wah tobat mongko ingkang gumana musik ana ing atiku kabeh wong sak negaraku padha ngandha padha ngandhake Semar Badranaya kabeh jagat iki kan keberbeken marang asmaning Semar Badranaya ning lha kok jebul marang aku ketemu lho lameng wujuding kawula cilik mongko iki dudu wujud negara dudu wujud kadipaten lan sak piturute iki mung bale wis maning kawula cilik wah adalah jagat Dewa Bathara nganti kondhangku ning negaraku wae kalah karo kondhange Semar mongko Semar mapan ning Nusa Jawa aku mapan ning tanah Sabrang nuwun sewu panjenengan menika nalindra saking pundi tepung nggih yen kowe ketemu karo aku kuwi nalindra saka negara ing Bata Sarimbak. Saking Bata Sarimbak. Yo. Aku Prabu Kenceng Waja. Kenceng Waja. Yo, dasar kepara nyata. Kenceng manis apa kenceng? Bagong aja sembrono. Kenceng kok jenenge kok le medeni to, Pak? Uga ning nyebutake aku Nalindra Prabu Panggulan Jagat. Nek cara nggone dhewe nek kabotan jeneng ngene iki sok gerang-gering. Iki kok malah teges wae. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat saking Bata Sarimbak dasar para nyata. Wigatosipun menapa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kusik, aku gumun karo kowe. Gumunipun ing atase kowe iki Semar Drajating Batur. Lah kok iki akeh piyai-piyai sandangane ora panging sandangan cara Nalindra, saora-orane cara satriya. Iki sapa Semar? Ingkang wonten wingking panjenengan menika Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa? Inggih. Walah dalah edian. Prabu Puntadewa nganti rawuh ana ing Karang Kadempel.
ora kok Semare sing tekan negara Ngamarta, Puntadewane sing rawuh mrene. Kowe iki wong elok apa piye? Mboten, kula namung kawula lumrah kemawon. Ingkang wonten wingkingipun menika Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Walah edan tenan. Prabu Sri Bathara Kresna ki wong sak negara wis padha tepung kabeh. Nalindra kang paningal 1000 dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Rawuh mrene ora kok kowe sowan mrono. Niku pun biasa. Edan kekuatan apa? Naming rupane kaya ngono kok ratu-ratu do tekan kene. Ingkang wingking menika Prabu Baladewa. Prabu Baladewa, ratu saka negari Mandura. Walah dalek. Lha iku sing dhuwur dumadi lho. Niki Ndara kula Ndara Werkudara. Sapa? Ndara Werkudara. Ndara Werkudara. Raden Werkudara Bratasena. Nggih. Wah, iki. Aku iki kedianan karo Raden Bratasena, satriya sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendhat jero menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Ning negaraku Semar kowe tak kandhani. Kawulaku padha kedanan karo Raden Bratasena nganti omahe dipasang gambare Raden Bratasena. Wah, mergo saka kondange Raden Bratasena saka nggone digdaya kliwat saka ukuran menungsa lumrah. Mangke riyen to. Kawula sampeyan niku majang gambare Ndara kula. Iya. Kok mboten majang gambar sampeyan? Mongko sampeyan niku sing dadi ratune kawula sampeyan, kok gambar sampeyan mboten dipajang napa mboten lara ati? Lho, lara ati nggo ngopo? Aku butuhke kawulaku kuwi biyen dek nalika aku golek swara. Saiki aku wis dadi arda majang celeng ya sakarepe. Arda majang Werkudara ya sakarepe. Sing penting suarane wis milih aku wis dadi ratu. Aku ngenyam kamukten. Aku dadi wong mukti kawibawa Cakrawati Mbau Denda ana ing negara ing Batasari, Mbak. Kawulaku melek-melek ya mudhara. Wah, edan. Yo Semar, aku ngakoni yen to kowe iki wong kondang. Aku ngakoni yen to kowe iki wong pinter. Ora aneh mula sangganing para satriya pepethinganing para satriya, mustikaning satriya padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya. Biya. Ha nggih, sakniki kula tak nyuwun prisa. Sinuwun Prabu sinten mau? Kenceng Waja. Ya Prabu Panggulan Jagat. Nggih Prabu Panggulan Jagat menika rawuh mriki badhe menapa? Semar. Wonten dawuh. Aku kuwi sedih. Aku kuwi dadi Nalindra ning negaraku, dina samengko negaraku kuwi lagi ketaman pagebluk. Negaraku lagi dikepan welaking Jawata. Kawulaku padha kasangsaya uripe ora kepenak. Tetanduran ora ana ingkang tukul. Lemah padha garing megingking. Mula ora aneh yen negaraku ketaman pagebluk akeh para kawula kekurangan sandang pangan wekasan nandang lara, sore lara esuk mati, esuk lara sore ketiwasan. Wis akeh ingkang padha tekaning mati, blasak kaya babatan pacik. Mongko aku dadi nalindraning para kawulaku. Aja nganti aku dirasani dening para kawulaku, mula aku mbudidaya ngupaya srana supaya negaraku entuk tamba bisa uncat saka pakebluk ing tumama. Nggih. Aku nglakoni tapa brata. Nglakoni sare narike sesemek alun raja mula bebantal Batasari, Mbak. Aku entuk sasmitaning dewa. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa negaraku bisa waluya nirmala temajati jati temah mulya. Yen to ora mung telung kedheping netra ditunggoni dening Semar Badranaya. Mula sowan kono ngersaning Semar iki kowe gelem, kowe tak boyong ning negaraku ra ketang mung sedina sewengi kowe nginepa ning negaraku dadi srana waluyaning praja negara Batasari, Mbak, ya prajaku. Mar, yen kowe kepengin njaluk pitukon apa, kowe tak boyong ning negaraku sedina wae. Kowe njaluk dibayar apa tak bayar? Pirang miliar, pirang triliun tak bayar kenceng, ora-orane nek tak cicil tak bayar. Apa kowe njaluk omah? Kowe budal ning negaraku, omahmu iki tak bongkar, tak bangun. Sak kedheping netra kowe wis duwe kraton ing Magrong. Yo. Jarikmu wis ora wangun dienggo.
ganti jarik sing prada Mas. Aja ming suwengan lombok abang, suweng inten sakurungan jago ora kewer-kewer kupingmu. Ning tak sembadani. Nggih. Apa kowe njaluk kalung kesehatan? Mesti bakal tak paringi supaya uripmu tambah dawa watuk-watuk ilang. Sesek ora bakal tumomo. Wujute lemah pirang hektar bakal tak tukokake waton kowe gelem tak boyong ning negaraku Botasari Mbak. Nanging yen kowe ora gelem tak boyong ning negaraku Botasari Mbak, kowe tak ijoli dhuwit ora gelem, tak ijoli sandangan ora gelem, tak wenehi apa-apa ora gelem, tak gaweke omah ora gelem, kowe puguh ora gelem rawuh ning negara Botasari Mbak, tegese kowe bakal mentolo karo patine kawulaku. Yen nganti aku bali ning negaraku aku ora boyong kalawan kowe, bakal padha nyuraki karo aku disenggo aku ratu sing ora iso ngayomi marang para kawulaku. Mula tinimbang aku bali dadi sarta nglakoni sastra wirang, aku dadi wong sing dicacat dicedha dening para kawulaku. Luwih becik aku ngruda paripeksa kelawan kowe. Aku ngruda paripeksa kelawan kowe. Kowe tak alus ora kena. Yen perlu tak kasar, yen kowe ora gelem tak boyong ana ning negaraku, tinimbang aku ning negaraku mung dicacat dening para kawulaku, mati ning kene tak lakoni. Negaramu utawa Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Aku ngucap bumi angus Karang Kadempel kok ana menungso matane gedene Raja Majama. Iki sapa iki? Aku anake Semar, aku Bagong aku. Wah, Bagong. Wah, iki oke kawulaku ya sing tepung karo iki. Jarene wonge lucu. Ya lucu ya iso, kejem ya iso. Lho, lucu ya iso, kejem ya iso. Kaya sagedangan iki aku aja tok anggap bergurau. Atau aja anggap sembrono. Ning kata-katamu sing kliwat saka ukuran, kowe arep boyong karo Bapak Semar. Sapa jenengmu? Prabu sapa? Kenceng Gusi, Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ora sak penakmu dhewe kowe ngrasani Karang Kadempel. Ora sak kepenakmu dhewe kowe arep meksa karo Bapak Semar. Tak omongi ya, ning tanah Jawa kene iki ukurane hukume wong nyilih kuwi disilihi, nek ora disilihi ya wis nampa. Hukume wong takon diwangsuli. Ngono lho. Dadi nek kowe arep boyong karo Semar, nek Semar nek gelem ya boyongan ora masalah. Nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar. Mergo kowe arep berhadapan karo Kapolsek Karang Kadempel. Kapolsek kok wetonan shopping kok dadi Kapolsek. Ya men cerewet napa. Mbone ora iso crita iki rasah crita gong. Mau butuh sekolah barang. Kowe ngapa cerewet truk? Meneng iki lagi ya tantang-tantang ae malah di sapenake dhewe. Yen ngono kowe sing dadi palange Prabu Panggolan Jagat bakal boyong Semar. Arta boyong-boyongan ora masalah. Arta kapak-kapake nek Semar gelem ki terserah kowe. Wong dasare aku ya wis jelen duwe Bapak Semar. Ning ora usah ngucap arep bumi angus Karang Kadempel. Karang Kadempel ki bumi kelahiranku Mas. Karang Kadempel ki tanah kelahiranku. Aku lahir ning Karang Kadempel. Mula aku ki jejer putra bumi sing wajib mbelani Karang Kadempel. Sing wajib aku iso njaga Karang Kadempel. Nek ana wong sing arep ngosasik Karang Kadempel, arep gawe geger Karang Kadempel, ajange ora ning dadane Semar, ning dadane Bagong. Wah, jenenge Bagong. Waduh. Aku masih ngaku Antasena. Bagong ya Antasena. Ngopo to? Mbaya santai ora? Wah, Antasena dapure kaya dingklik. Rupa kok kaya dingklek ya, Tru. Bola-bali dilingguhi. Nek ora masalah, aku tetep gelem kaya dingklek. Tenan, aku nek arep dilingguhi mangap aku. Ha iya. Mangap. Dadi kowe sing dadi palange
Prabu Panggolan Jagat dasar kepara nyata. Arep nang kene iki akeh satriya akeh Nalendra. Neng kowe rasa kuwatir, kowe adepane karo aku. Aku nek diwangi para Nalendra aku ora gelem. Katentreman kabagyan kanikmatan ning kawula Karang Kadempel do mapan ning Karang Kadempel kanthi tentrem kuwi nang pundhake Panakawan Bagong. Dadi kowe rasa kuwatir, aja wedi kowe nyawang karo satriya-satriya iki tamu kabeh. Nah umpamane iki dadi gelut antaraning kowe karo aku, sing nandangi ya meng aku. Waladal. Cengengesan. Kandhane malah mangan apa kok gumoh-gumoh. Lho, aku ki guyu ora gumoh. Ayo, kowe rasa kokean gunung tanpa guna. Nek kowe arep gawe geger Karang Kadempel, Bagong sing ora trima. Weh, ladal. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Wah, yen ngono nang endi papane wong neter kanthi dayan. Kaya apa aku sing bakal tekani mati, kowe mati aku mboyong Semar. Aku mati, Semar lestari mapane ning Karang Kadempel. Weh, lah kaya ngono ucapmu kowe, ha? Ora ngerti Bagong nek wis nesu tenan. Wis tak antepi kowe nandhang karo Bagong. Lah Kresna guyu ngopo? Bagong niku lho. Lastri nyawang nesu kok sarepe dhewe. Omonge cepete ra jamak-jamak. Ratune kok ya betah-betahe ngono lho. Wong saka kene ambune kowe abape batang tok. Kok ya ratune iki tanpa lunga. Arane karo bener. Arwane karo Panakawan Bagong. Aku wis ngentekke raja kaya kowe iki 6 akhir-akhir iki. Hah? Modar kabeh mungsuh Bagong. Dadi nek kowe arep kurang ajar karo Bagong, oh, ketiban sikile Ndara Werkudara ora mati derajat. Ora ana iki ora tak gawe ning tenanan lho. Sajake sing natah lali mbiyen. Kudune ana centelane kok ora ana centelane. Wah, Bagong gawe kaget. Gawe kaget pripun? Kok kowe muni tiban sikile Werkudara? Wah, jangka tendang wonge. Werkudara. Lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Aku krungu Bagong muni ketiban sikile Werkudara, pecah sirahmu. Kaya wong kaget, aku terus jangka. Sirahe ratu mau terus tak tendang. Wah, dudu salahku, salahe Bagong. Weh, kok sik, kok salahku ngopo? Wong aku ora ngopo-ngopo kok. Aku ora akon. Kula mboten akon sampean. Aku mung muni ketiban sikile Ndara Werkudara, pecah sirahmu. Aku terus jangka. Sing muni akon sapa? Ambean niku sing kagetan. Wah, edan. Ora edan iki tenan. Ora ana wong dawuh kejaba aku, "Ndara, niki mang tendang." Iku kalimat perintah. Berarti sampean kula kon. Nek kula muni ketiban sikile Ndara Werkudara, apa ana kalimat perintahe? Ora ana to? Wah, ampun rika ditandangi. Sing nantang ki kowe, sing nendang sapa? Sing nendang daramu Werkudara, sing nendang tanggung jawab. Aku kamen padu. Ora ngopo-ngopo. Pripun Den? Wah, celek. Kapusan karo Bagong. Lah wong niku kudu nganggo pikiran, kudu nganggo. Niku lek medantang sing apik ora iso. Wis ben nang kene wae. Nang sampeyan kok masa sing tendang sampeyan sing temandang kula ya geseh.
Wong kula niku mung nantangke kok. Kula mung mangsuli omongane ratu. Kowe mau nganggo tembung kaya ngono mau, tumrap aku kuwi didhawuhi. Anek kula niku ratu napa-napa. Wong lan Panakawan kok dawuh bendara ya ora mungkin. Wah, ning yo tak kira-kira bener Bagong. Bagong ki ora ana tembung akon karo Werkudara. Mesine Werkudara kudune tanggap karo ukarane Bagong, aja kok sak penake dhewe. Gandeng sing nendang Werkudara sing nanggung jawab Werkudara. Oh, bal ora balaku keh. Ayo, pripun? Werkudara? Iya. Bagong bener kok. Lah wong nyatane Bagong mau nipe Bagong? Ketiban sikile Werkudara. Lho, kuwi ora ana ukara dawuh to. Ora ana ukara nyuwun tulung, ora ana ukara sing Bagong kuwi akon karo Werkudara. Ya mung kowe iki sing lagi kaget. Wah, leran. Bocah nular kok, Reng. Mau aku kowe terus saiki ndara Werkudara. Nggih terus Ndara Janaka. Oh, apa Bagong truk edan ora. Ora beda. Aku gagap-gagap kok. Mak tratap aku. Werkudara nek ora iso ngrampungi tegese Siadi. Iso miwiti ning ora iso ngrampungi, iso nggelar ora iso nggulung. Aku moh yen to duwe kadang iso miwiti ning ora iso ngrampungi tegese ora tanggung jawab. Wah, edan. Ngono lho karepe. Mengar lungae kok ngantel ndas. Gong. Nek krungu lho. Kurang ajar ora, penyakit ora, tututane lho. Aja rasa. Aku padake cajire iye. Dianggep aku wong lho wedi karo Ndara Werkudara. Tuwa-tuwa Bagong, ame mlayu kok ngantel sirah. Iki perkarane ratu ora karo Werkudara. Ning saiki diganti Werkudara karo Bagong. Gong, rasa edan kok. Ratu tuti. Gong rasa edan, ora rasa. Gong ora rasa. Merasa di ngono lho, ora rasa to. Sabar. Karo bendara kok semen to. Aman to, Tru? Mangkel aku. Gugu karepe dhewe. Aja tak pisah, lara dikeplan Ndara Werkudara. Ha kowe ya gawe masalah. Gawe masalah apa? Aku ya Tru. Ben ora. Ora tok penging. Mbok doyak kono rawani. Ora wani kok dadak. Ha mau tak tutupi iki ya ming tak nggo akting kaya mudhara kono ora. Bagong mesti ora pisan ora pindho mesti gawe rame. Ora ana aku takoke. Aku iki gawe rame iki gawe seneng kok, Pak. Mong gawe seneng atine wong ki ngibadah. Ha iya. Bener. Sinuwun kula wis matur to. Gegayuane wis arep lakon, pacobane ya cemepak. Iya, Kyai Semar, sak banjure kula nyuwun Ndara Baladewa, sinuwun Ndarawati, kula aturi ngawat-awati tindakipun Ndara Werkudara. Mergi saking paningal kula niki godha niku mboten baen-baen. Iya, Kyai Semar, yen to ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Iya, Semar aku njaluk pamit metu njaba. Ayo tak metu njaba wae, Pak. Iya. Kancane sae do metu njaba. Iya. Ndara Janaka nyuwun tulung nggih dipun tentemaken nggih, Ndara. Iya, Panakawan Bagong. Reng ayo reng manunggal sayuk rukun gotong royong jaga perdamaian Karang Kadempel. Aja nganti klebon menungsa kaya Prabu Kenceng Waja karo ya Prabu Panggulan Jagat mau. Ya karo calo karo Petruk barang iki ya, Tru. Ayo. Lah engko dukane bapak. Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing sak lebeting Bali Wisma. Dipun icipi napa sing pun dimasake kalih kanastren. Iya Kyai Semar ngestoke dawuh sawontenipun lho Ndara. Jaranipun boten kados teng kraton. Iya Kyai Semar ora dadi ngopo. Bagong tilik ana mbokmu wis rampung urung tak kembul dahar karo ndaraku. Siap. Wis Pak. Syukur. Jangan lombok.
tempe. Ora ana iwak-iwak apa to apa. Ana siji pupu tak icipi entek, Pak. Akeh iki nggo aku. Lentuk gendurenan wingi sore. Tak nget. Wis ana-anane karo krupuke mlempem dicokot wani. Iya. Wis ora apa-apa. Monggo Den. Sami mlempak wonten ing sudung kula sarya sesanti kamula. Iya Kyai Semar. Raden Setyaki dasar Puranyata. Kowe Prabu Panggulan Jagat yo. Ayo Ndi Semar, tak boyonge marang negaraku. Dadi sarana waliyaning projeng Mbata Sarimbak. Soboyong Semar Badranaya. Lamun iso nglangkahi kuwandaning Setyaki piye? Iso nglangkahi kuwandaning Setyaki. Sumuk nyawamu pengen meruput tinjo kayuwanganing Bathara Yamadipati. Kowe pengen mati mungsuh Prabu Panggulan Jagat kelakon penjagamu. Rasah kukian petanggal. Kene pangkani pati walan. Sambat ora bakal iso nglawat cokot kupingmu sirna margolaya apa mbak kepong lur saudon telu surwan. Ayo iki Prabu Panggulan Jagat Nalendra negaraku tanpa tanding ming diapurmu iku arep menang karo aku sing entuk gaman apa? Den, Ndara Setyaki. Wungu Ndara. Rupati aku dicokot karo ratu kaya ngoten kok terus gletak. Oh, ngisin-isinke. Ora sembada maju nomor 1 kok mung dicokot ratu kaya ngoten kok njur ora eling Purwadasira niku nek cara kula isin. Wungu Den. Petro, nun. Ora ngerti sangkan parane nyokot karo janggaku nganti ora eling. Wah, Ndara Werkudara ngamuk. Lagi sumbar-sumbar sing kadohan clurut jelek dindleki sirahe. Ratune mau nggih mati apa ora? Mboten ngerti wong. Waduh mati aku. Lurku Dara mlayu mriko nututi. Ora pati nduk ngono. Yen perlu dikrubut tak krubute karo Kakang Mas Yudipati. Pun monggo mawon watone ngarang kadempel tentrem ajeng cara pripun mawon kula nderek terus. Yo terus. Raden Werkudara sing mau tak takokke karo Semar Badranaya dasar Puranyata Prabu Panggulan Jagat piye kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki ayo semingkira kowe aja bakal boyong karo Semar wis kandha ora bakal sagu mbok boyong marang negaramu kowe semingkira piye semingkir yo aku gelem semingkir watone Sambaya karo Semar Badranaya. Sapa sing ngalang-alangi sedyaning Prabu Panggulan Jagat aja kok jamak lumrahing menungso. Dewa mudhun wae aku ora bakal mundur sejangkang.
Pake Gong, tak mondase. Ratu kok geragas. Sapa-sapa dicok dikapake. Aku weruh ya, Tru. Heeh. Ngantem Ndara Werkudara ora apa-apa kok ndur mak cekel nggon gulu. Ndara Bratasena nganti ora eling. Dilingke kok. Gah. Kok mau iki nek dilingke ora eling terus nothok. Mbok wis rasah ngelingke. Eling ya karepmu ora ya wis. Emut Den, Gus. Ndara Werkudara emut. Sampeyan niku satriya peng-pengan wis dicokot karo ratu kaya ngoten kok ngglitakne cara kula isin. Eling Ndara. Kok kowe? Bener Bagong. Bagaimana? Heeh. Ngaku wis apal. Wong perang ki malah dielingke kaget terus sing nang ngarepe kowe terus brek ngono lho. Heeh. Aku wis apal aku. Ha iya. Aku mulane ra seneng karo Ndara Werkudara. Sithik-sithik ngampleng, sithik-sithik ngampleng. Apa dhek iki terus wong top ngono apa piye? Terus aku dianggep mung wong kere, mung wong kawula mung ngabdi terus ndase nggo keplak-keplakan apa piye? Anggepe kok dume awake gedhe. Coba padha karo aku tantang mentah-mentah. Sapa? Werkudara. Upamane Werkudara ki, Ndara Werkudara padha. Ikat wingi-wingi. Amarga dhek iki gedhe, gagah perkosa. Aku nek arep menang saka ngendi? Kowe ngerti dhewe to mau nonton ndasku nang pendukan Karaka Depel mau? Heeh. Sarta upama padha ngono dedeg piadeke padha. Ya ora padha dhek dhuwur sithik lah. Oh. Sikat wingi-wingi. Tak adus, Gong. Hah? Tak adus. Rak bar adus to kowe? Heeh, aku tak adus ning kali kok kaya penak banget. Menan asli wong padha niku tak antil wingi. Sayange kok gedhe kono. Sopo sing padha karo kowe? Petruk. Petruk kok aku? Petruk. Masa karo sampean kok wani ya ora mungkin. Wah, aku wit mau nang kene. Wis krungu kabeh. Wo. Oh, iya. Piye? Dirampungke saiki apa piye? Tak rampungke dhewe mawon. Pun mboten sadewangi pun bejo cilaka bungasa tak rampungane dhewe. Wah, ponokawan edan. Karo Bendara arep wani. Sampeyan ya plak-plak kok kali kula. Sampeyan ora plak-plak tak lamun kula ngrasani elek. Mula sosok niku ora sok dasdes-dasdes. Sirah disembah anak bojone nang omahe nang ngene nggo keplak-keplakan. Tuwa kula karo sampeyan. Yo sak kepenake dhewe ora. Nek kuwalat piye? Aku ngerti cilikamu ning kowe ora ngerti cilik aku. Wah, ya wis. Ya wis piye? Hah? Aku mau nek terus-terusan nderekke sampean kok dasdes-dasdes. Moh ya wis rasah melu aku. Golek juragan liya. Ora apa-apa. Wis melu kowe wae lah. Piye, Gong? Ora mempan lekku. Anu kono makon aku mah ditundung kon golek juragan liya. Wah, Prabu Panggulan Jagat aja nyokot karo Werkudara. Ayo atu tangkep bojo santahan. Manungsa kekuatane ngedap-edapi piye ya. Wah, saben sikile diuncalke lah kok tumomo ning dada sesek. Sumrebet panonku kaya ora weruh kiblat. Raden, aja mbok kira aku mung tekan semene. Kowe kuat nadhahi pusakaku Kyai Candrawirayang. Kowe iso urip kena Candrawirayang. Cilike kowe isih iso ngadeg aja dundang Prabu Panggulan Jagat. Lakon tak tibani pusaka Candrawirayang kowe ngletak ora eling dadi bandaning Prabu Panggulan Jagat keparep.
pusakaku kelumpruk tanpa daya. Nadyan ora tekaning pati nanging kowe ora duwe kekuatan pepes bayu kang tapis Werkudara. Prajurit. Bondo tangane krincung sikile leboke pakunjaran si Werkudara. Iya. Sawaska kadohan nadyan aku durung tau tepung nanging kae jaring akeh padha nyebutake untuk Raden Janaka satyane bagus gaya teja pengawak tirta pamlujenar kaya kencana sinanglik kowe arep mbelani karo dulurmu tuwa tiban pusakaku nyusul karo kadangmu Jodipati Warna. Pusakaku ora eling Purwodaksina kowe Janaka alah dalan nadyan kowe kondang dari langing jagat lan curing bawana ning ora menang mungsuh pusaka kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Prajurit iki leboke pakunjaran dadekke siji karo kadang itu. Prabu Puntadewa. Inggih sinuwun. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana. Ngantos kula wantun mrepeki dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun ing Pambata Sarimbak. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat. Krana kula sampun nyumurupi bilih kadang kula kekalih Werkudara lan Janaka. Sami kapuping Rama Madyalaga kawon tanding kaliyan jengandika Gusti kula Sanata. Mila menawi kula ngantoske calon kadang kula kekalih menika paribasanipun sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampirat. Sampun boten wonten ginanipun menapa-menapa. Mila dinten sakmangke menawi kadang kula kekalih menika mboten kawaluyakaken tuwin mboten kawangsulaken dhateng ingkang rayi abdipun Puntadewa. Pengajaping manah kula mboten nedya gesang nanging malah nedya sumusul dhateng kadang kula kekalih sinuwun. Wah, dalah bagus. Yen ngono kowe banget tresna karo adhimu sakulon Werkudara Putri Janaka ingkang tak rangket. Engges padha tak bondo tangane tak krincung sikile wis ora iso glawat. Babar pisan monggo kula aturi bondo ingkang abdipun Puntadewa. Katunggalna kaliyan para Pandhawa sanesipun lajeng sakmangke ginanipun menapa menawi kula gesang menika namung ijen datan para wak. Mboten wonten sederek miwah mboten wonten kadang. Kula ingkang saking menika kula pasrah bongkokan dhateng paduka Gusti kula ingkang Sun Prabu Panggulan Jagat. Kondo leboke pakunjaran Puntadewa. Ayo sapa meneh?
Petro mlayu-mlayu ning ngopo? Matur Ndara Baladewa sewu lepat diaku mangsami ngeten. Yo, ning ngopo? Piye kabare peperangan jroning Karangka Dempel? Ora Kudara ingkang nalika semana sagung ngundurake Prabu Panggulan Jagat. Lah kok dadi ora ana kabare malah kowe mlayu-mlayu kaya bocah cilik iki ning ngopo? Sewu lepat nyuwun pangapunten. Nggih. Kula munjuk atur ngesanipun Sri Prabu Baladewa. Yo piye? Iki semanten kula nonton ingkang sami perang Ndara Werkudara nggih majeng, Ndara Janaka nggih majeng. Yo. Pinanggengan Prabu Panggulan Jagat sing ajeng boyong Bapak Semar. Yo sabanjure. Dumadakan sareng sami aben ajeng. Ndara Werkudara. Lho. Kowe kok nangis kowe? Ndara Werkudara sinuwun. Bendara Werkudara ya kene. Ndara Werkudara kenging painah. Painah iki sapa? Apa, Gong? Panah, painah ora. Sing apik lho. Panah. Hah? Panah. Panah. Kenging panah. Ndara Werkudara nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Janaka nggih majeng. Ndara Janaka ya nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Puntadewa ya maju. Ndara Puntadewa ya nglumpruk tanpa daya. Telu entek piye? Telung piring entek. Gong ora sembrono ah. Gong ora sembrono to? Pancal raimu. Ya wis. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kepikut musuh. Ae iblis lanak. Gugu ngarepe dhewe Petrus mingkira ratune tak golekane tak ajare legane ati yo. Ning Melayu kok dadak nyampar rai lho. Mesti kulino aku. Lamit. Ya ngopo iki ora? Dadak nendang barang ora. Nendange ra bener. Tak paske moto entuk pipi. Oh ketegelen kowe kok nek ngepaske moto ki. Men sak kanu. Hati-hati ya, Gong. Muga-muga Ndara Baladewa ki iso ngrampungi karya. Den, ngatos-atos, Ndara. Narendra Mandura Prabu Baladewa, aku ora butuh Baladewa. Aku ora butuhake Ratu Mandura. Ning arep mbelani karo dulur-dulur wis tak rangket. Baladewa. Kowe arep mbelani karo Werkudara, Janaka karo Puntadewa, tiban pusakaku ora tak gawe tekaning pati. Ning tak gawe kewirangan nggonmu. Urip ana ing alam padhang saka panguwasaning Kyai Candrawirayang Baladewa. Maning jajalan sukertaning bawana wah menungsa licik kowe Panggulan Jagat. Durung babak kulitmu, durung putung balungmu. Kowe ngentokke pusaka ana dadaning Baladewa ya. Menene ya, ya bener jueng-jueng kuandamu Den. Ndara, kene yen Den. Petro ngopo Petro? Petro ngopo? Sampean kok mboten krasa. Sampeyan jaket-jaket dengkulmu mlocot iki aku arep nesu. Nggih, ning sabar iki. Mengko sampean ngerti niku mesti sok. Kucinge sapa ya, Tru? Kucinge sapa dengkulmu mlocot ora? Apa iki? Anggota, anggora. Ngarani anggora kok anggodo, anggodo iki munyuk kok.
Sing riwu-riwu lho. Ha iya kae anggora. Oh gedhe tenan iki jumbo iki. Kowe ngerti ora Gong iso apa Gong? Mbah. Den, piye? Ngerti ra? Lho. Kok iso ngono-ngono? Aku dhewe ya ora ngerti. Ming Prabu Panggulan Jagat kok ngeculke selang biru. Mana selang? Iki apa kaya ini? Selang biru macet ngono. Ndara Baladewa kuwi iso wujud kaya ngene. Dikandhane ah. Mesake nang ngono kuwi, Den. Kowe nggo pengilan ora lho? Nggawa. Pengilan ngotan bunter kae lho cilik. Kok nggo kaya ngono tok ngapake? Tak tangani ning sandal e. Oh. Ning ana wong wedok tak ngeki ngisore nang. Nggo nginjen ya. Aku mbiyen senengane ngono kuwi to. Ah, kelingan jaman semono. Tau konangan dikeprok buku aku. Wong edan kok kowe senengane ora. Den. Sampeyan mang ningali suku panjenengan to? Apa ora krasa wujude? Lho iki waduh mati aku kowe. Ayo Petro mati aku. Waduh mati Petro iki aku piye iki? Petro iki aku dadi kaya ngene iki piye Petro? Kula dhewe ya ora ngerti. Sampeyan kenging panah nesu-nesu wae terus ngerti-ngerti wonten kebul makbul. Ilang wujuding Ndara Baladewa wujud macan. Waduh Petro, ati aku. Lah iki aku ora iso bali nang Mandura nek wujud kaya ngene iki. Iki piye Petro? Ah, kula dhewe ya radeng ratune ya digdaya tenan. Piye kok? Ana manut aku golek sirkus. Heeh. Iki didol ning sirkus payu larang to. Tenan to. Macan bisa bicara. Bakong tak klethak ndasmu, modar ora aku. Ora sembrono aku ki ratu, Gustimu didol ning sirkus. Sirkus ki apa? Ora usah dijelaske, ndak malah. Butuh wektu. Ngeten mawon. Piye Petro? Sowan Bapak Semar. Sampeyan wujud kaya ngeten iki kok sebabe apa, dalarane apa lan kudu kepiye? Niku sowan Bapak. Bapak yakin iso mernake kalih Ndara Baladewa sing wujud kaya ngeten iki. Aku kula percaya Bapak mesti yakin iso mernake. Yo, aku tak sowan Bapakmu Semar nggih. Semar, aku tulung ana wujud kaya ngene Semar. Petro iki sapa Petro? Niki sinten napa Ndara Baladewa, Pak. Ndaramu Baladewa? Nggih. Lah kena ngapa? Kula ngetutke kena panah terus dumadakan wuran wujud dadi Sardula kaya ngeten niki. Blegek-gegek sak tulita mel Semar mati aku. Aku tulung ana Semar, aku tulung ana. Semar piye kanane kaya ngene iki? Nggih. Nuwun sewu, niku sampean ora luput ora kleru ning pancen niyate diwirang-wirangke karo Panggulan Jagat. Pusakane Panggulan Jagat pancen digdaya. Napa sing dikarepe Panggulan Jagat iso kaleksanan iso kasembadan ketitik sampeyan kena pusaka iso dadi Sardula kaya ngoten. Aku ora iso bali nang negara Mandura. Aku tulung ana Semar. Aku tulung ana iso bali nang negara Mandura pulih kaya wingi wujud nata Mandura Prabu Baladewa. Nggih, nggih. Ning enten syarate. Syarate apa? Miturut petungan kula sampeyan iso dadi Baladewa malih wujud menungsa lumrah. Nek sampeyan kudu iso nemokke teng pundi Ndara kula katelune Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara kalih Panggulan Jagat. Nek sampeyan iso nemokke, iso ngluwari Ndara Puntadewa, Ndara
sinten niku Werkudara Janaka? Kula kinten. Sampeyan bakal bali kaya wingi uni. Ning nek sampeyan ora iso nemokke Gusti kula katelune, lha nggih sampun nyuwun pangapunten. Kula ora iso pripun-pripun sampeyan tetep wujud kaya ngeten selawase. Aduh, mati aku Petruk piye? Anggen niku kudu dileksanani goleki mawon. Mula sampeyan manglunga saking mriki manggoleki temu didurunge Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Janaka le dikunjara. Kula kanteni anak kula Petruk nala Garing Bagong. Supaya sampeyan aja nganti dioyak-oyak wong desa, dioyak-oyak para kawula disengguh macan tenanan. Yo. Sago mboten? Yo, aku sago. Nek pun sago, mriko mang mlampah liwat mburi mriki mawon ndak ketemu panggolan jagat. Petruk Bagong daramu iki tutna. Waduh. Tutke macan, Gong. Ayo wis mudhun derajate. Mau ngetutke satriya saiki ngetutke macan. Ora apa-apa. Engko nek ngelih ati dikresak. Bagong aku ora doyan daging. Macan kae aku pangananku kaya menungso. Oh, nggih pun, soalé mengko nek tiba-tiba sampean lapar terus kula pas nunggu sampean terus maem ayo cilaka temene terus. Ayo. Pun monggo den kula dherekaken. Ayo Petruk aku turno. Monggo Gus kula dherekaken Pak kula tak ngetutke semanu napa macan. Yo sing ati-ati jaganen. Aja nganti dioyak-oyak wong Karang Pradesa. Liwong penggaring Kelurahan Semar Badranaya. Nalika semanten sigra amendhet sumping Lombok Abang binanting wonten ing Bantawa. Ical wujuding sumping Lombok Abang wentek ana wujud Kyai Semar. Jebles datan ginggang sarikma kaya jambe sinigar. Semar, kowe gaweanku. Kowe tak utus yen mengko ana ratu sing tekan kene arep boyong karo kowe manuta, aja selak ya. Mesti wae ratune ora bakal ngerti nek kowe iki gaweane Semar. Aku tak ngatas kelawan dewaku. Ing ngatasi Semar kepengin bangun desa wae lah kok dadi kaya ngene pacobane kudu tak tampa. Nek pancen iki saka keparenging dewa, aku lahir batin ikhlas nanging yen iki pancen niate para menungsa sing watak angkara budi candala. Aku sing ora trima wis ngono wae welingku aku tak mangkat saiki. Mengko nek ratune teka ladenana aja nganti gawa gelo. Atine ratu kae mau. Nadyan kowe dipageri karo menungsa sing padha tresna karo kowe nang nyatane kabeh ora ana ingkang monggo pila mungsuh aku. Swar. Dina iki kelakon penjangkangmu bakal mboyong karo kowe. Ming dijaluki tulung supaya gawe srana negaraku kilang pagebluk lah kok dadi kowe malah sajake ngewak-ewakake ngias.
Ayo kowe saiki ora ana sing bakal menehi pengayoman karo kowe. Kowe gelem ora gelem tak boyong marang negaraku. Semar. Lho malah ming mesam-mesem. Gedumel ora metu suarane. Nek ngono kowe ora bakal kumbi, ora bakal serak. Ayo tak boyong dina iki regane aku.